Ibu Siswanti anggenipun netepi darmaning sepuh mala kramakaken ingkang putra dalu punika kleresan ngunduh mantu utawi ngunduh pinanganten. Nggih. Panjenenganipun Mas Dadang Permadi pikantuk kalian Mbak Siti Otimah. Amin. Nggih, dipun dongaaken mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pikantuk momongan sing putra soleh putri solehah migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin. Nggih. Alhamdulillah gayeng regeng dalu punika awet tamu utawi penonton ingkang kepareng rawuh berjubel-jubel. Derek ngestreni, derek ndedonga wonten ngersanipun Gusti, mugi pegelaran dalu punika wiwit purwa madolan wusananipun tansah manggih Basuki Widodo kalis ing sambikala. Amin. Lur sapa melih dalange panjenengan termasuk dalang muda. Dalang muda yang punya potensi, yang punya kreativitas, derek nguri-nguri wontenipun kabudayan. Yeah. Salut sangat, sarujuk sangat dumateng panjenengan. Mbok bilih menika saged dipun tulodo, dipun conto sedaya warga lintunipun bilih generasi muda kudu remen kalian budaya. Nggih. Yeah. Dados panjenengan punika ngalih tak biacok tenan kok sisi. Nek kancane ngomong bareng ora roh dalang iki sik nom. Sekolah iki gitu ae. Jeneng tesih nek awit pun apa to becange sedaya para warga ingkang kepareng rawuh punika nderek ngesreni anggenipun panjenengan ngasta pakeliran dalu punika. Punika salah setunggalipun generasi muda sing berbobot seneng remen dumateng gumelaring kabudayan. Iki perlu diconto dek pecel. Alas conto karepmu ra karepmu bobot tenan wong gedhi kok dalangi. Nuwun sapa melih sedaya para warga. Sineng kuyung bapak ibu para pini sepuh ingkang dalu punika kepareng derek ngesreni anggenipun kagungan kersa Bapak Suparti insyaallah dipun paringi dipun berkahi Allah Subhanahu wa taala lancar-lancar lan lancar. Amin amin amin. Panjenengan nggih. Alah panjenengan apane neh kok rumahsaku wong kok iso kaya ngono ki mbeta kelakuane. Mbok kelakuane mbok sing penakno lho. Napa melih panjenengan lan sedaya para suaramu kok bakul jamu lho. Tahu bulat enggak ada sah. Itu karepmu iki tenan wong ngomong mbok ganggu lho. Kene, omongan karo aku kene penak-penakan lho. Ini daleme bapa miki kene. Suparlane dhewe kudu. Ya, Pak. Wah, sik cuwili. Monggo. Wah, ayo sendene, Dik. Cah Rajawa ngomong nggae kesempatan ngomong awakmu meneng lambemu tak kekrek tenan sisu iki lek kancane ngomong iki lho aku tak kenalan dalang kae kesempatan ngomong ora gelem ngomong kok dikira sing iso ngomong aku tok ya sik tak meneng sik tadi aku ya wis meneng iki lho mang aku ngomong mik mbok jaluk iya iya saiki bareng dikae kesempatan gandang gage ngomong ya sudah kowe iki jane wong kok dudu mau dijak omongan kok angel ngono kuwi. Iya aku ki ngomong arek ngomong randang sendang cak cek apa perlune ngono kok iso dadak ingah-ingi kaya ngomong dah ngomong tak ya cok tenan kuwi sisi iki. Iki lho aku tak momongan tak kenalan sik karo dalang iki lho. Lendang tak kenalan. Nuwun sewu. Nggih. Paring asma sinten Mas? Kula Lenggang Pratitis. Lenggang Pratitis jenengan iki to? Iya. Kuwi dalem wingking mriki. Nggih. Lho lha kuwi pitike sapa apik pitike saiki. Anu sing gane anu to. Untulan gak nek loro ae maksudane. Untulan dek, untulan. Iki nyapa kok malah tekok pitik barang kandange akeh lho dok kowe. Roh dhewe ning mburi kandang akeh aku nggone pitik. Iki ora usah ngomongne kuwi iki omongne pitik sik. Wonten kalih Mas, bekan anu ora nek. Enten. Enten nggih. Sing jago siap adu nggih enten. Wonten nggih. Siap adu niki lho gorene ben didu karo percil lho. Wenesu wong kancane iki seneng perlune apa ki ndang ngomong cak cek sing genah sing jelas. Ya mak apa neh manten wis rabi ndang meteng wis cukup wis ora usah diomongi nek niko. Kok iso kapek ndang meteng lho rumang samu nek. Rumang samu gur meteng terus. Keri-keri dik mbok ana niki. Sumpah. Ya didongakne sakinah mawaddah warahmah. Ora ya wis didongakne kiyaine to wis. Lah nek awake dhewe melu ndonga ya tambah apik jangkep. Olah lah undung awake dhewe rung karuan ndongane wong kowe iki kok ndonga ki ning awake dhewe iki piye kenyataane terus agek ndongane wong ki mesti sukses. Lho ki ndonga ora sukses ndonga awakmu dhewe ora sukses. Lah ndonga pirang-pirang dina aku lho ya ora sukses.
Lawe ora ikhlas kok ndungomu kok. Lho, ikhlas, Dik. Wong apa-apa ki butuh kesabaran, butuh keikhlasan. Lho, aku ki ikhlas, sumpah ikhlas. Lah ikhlasmu karo sabarmu kalah karo sabarku to. Aku ki lho wong sabar, sabare wong. Masa? Lah aku ne lepas terminal Tulungagung, dijuwotos wong mak tiyes. Ora bales sak edan sabar. Sabar, Dik. Edan. Jatos tiyes ping pindho aku ora bales, Dik. Krek tenan awakmu kok sabar ya, Ram to? Sabar apa semaput to? Ya, krek jagol awakmu ki meneng ki sabar opo piye? Semaput goblok. Lah ngono kok diomongne kancane. Lho nek sabarmu nggo ndi? Lho, aku ki lara, aku wong ra sabar dek takoni aku. Nah, ikhlas aku ikhlas ning lak sabar aku ora. Ikhlasmu lho nggo ndi? Lho, ikhlas aku sembarang tak ikhlasne aku. Contoh, mbone aku ngene iki. Mulih saka tanggapan. Mulih saka tanggapan, dhuwit kula sok tak kene bojoku kabeh. Ikhlas dek. Iya rambok kene sesuk ora diparingi kowe goblokmu. Lho ora mesti ki tanggapan mulai tanggapan. Bocah kok ini bocah ning omahmu. Dolan ning omahku. Langsung tak kae VCD player. Wah edan tenan yo lagek iki lho, aku lagek iki lho. Sing ngatasi kepala desa, camat e ora koyok kowe lho, kowe iso. Lah iya tenan ngono kuwi aku. Awan, umur pira sih? Umur ketoke sekitar aku koyo masih ngene iki, sak isore awake dhewe langsung tak kae PS3. Wah edan tenan. Sore lah wong tua-tua iya biasa lah ndandai TV kulkas biasa enak mesinnya orang enak wih kerdus jadi sak mini lho nanti gue dibuang wih gue dibuang orang ngono ki ndongakne kanggo mantan yes, anu mas son dagelan ampun dieko nggih nggih ekone dilangi ekone dilangi hei hete dilangi apa ben ora mantul suarane ben ora mantul ekone mas dilangi ekone jenengan ilangi lah niki jenengan ilangi anu iki bobote iki dalang mas lenggang iki dalang kondang lho lenggang lenggang kangkung neng pinggir kali lagune dek ayo aja padha bingung kudu sregep salat lan ngaji lenggang kangkung akeh iwake iya dek ayo aja padha bingung betah melek gede tirakate ngaten bos lak jenenge wonten lagune berarti mas lenggang iki wonge pinter tasih sekolah to sen tasih kelas pinten niki kuliah lho teng pasar pundi lah mi kuliah pasar Rendowo ngono lor ngono wah alah kuliah dek kaya ngene kuliah lho dalange kuliah dalang jurusane pantes to nganggo iya ta pantes ngisor ireng ireng skape ireng blangkone ireng awake ireng alah iki omonganmu lho sing penak iki omonganmu kok iso lemas yo irenge tapi kan wedaan putih sapa sing ngomong aku ireng niki lho ngomong ireng ora aku ora omong iki mas yo ireng diwedake putih ketok kelawu dek rumang saku wong iki dalang kondang iki dalang besok kondang iki besok sing skape ireng jare ireng blangkone ireng sawang saka kaduan kaya madu mangsa lho rumang saku aja sok ngono lho ora tapi ganteng sembodo wonge gesit suarane enak suarane gantem benjing jenengan lak belajar nyabet ning ngen kula mawon mboten usah iki dolanan sabet gene percil iki nyabetne BPKB ne marang tuane kapok labemu iki lho dek iki lho lah iya ta sabet wayang tapi pas jejek ngeten lah tenggen kula lho iya iki jejeki marang tuane dadi isuke juga jejeki marang tuane ya alhamdulillah dek awake sowan rene ning daleme Bapak Supardi mugi-mugi Pak Supardi Bu Siswanti ki lho mosok ora kenal Bu Sis lha iki Pak Supardi ya iya ta Pak Supardi omahe daleme sing pundi Mas niku niki nggih niki nggih etan aduh duduk kuwi omahe no diengkulmu kuwi no sapa kuwi dar rumah dar nika nggih Pak Supardi iki lho Pak Supardi wah alah Pak Supardi sing kenal ta we ora sing kenal sapa tanggap pisan iki sing kenal dengkulmu lah tak kira lak yo kenal ora kenal aku agek pisan iki ning kene iki rumah tanggane Pak Supardi karo manten iki mugi-mugi tansah apa ki pinaringan berkah rahayu ning Gusti wonge mulane kudu sayang karo bojo iki penting. Gawe apa wis tuwek tinggal ae ora aku wis. Lah kok iso ku lho. Rumang samu kan awake ya wis tau omah-omah. Wis tau omah-omah. Wis. Saiki tak bedheki. Nyapa? Apa bedane sayang anak karo sayang bojo? Ya lek sayang anak iki sayang terhadap anak, nek lek sayang bojo iki sayang kasih sayangnya karo wong wedok. Cah TKR roh.
Ya apa lho kok iso? Sayang anak iki karo cah cilik kudune sing sayang, Dik. Nek bojo kuwi luwih sayang nek Puspa kuwi. Oh, ra iso. Lah piye to, Dik? Alah, alah ora pengalaman. Piye to maksudmu piye? Wong nek sekolah kelas 4 ditokne ngono kuwi. Piye to caramu piye? Ya tekono to apa bedane sayang anak? Apa bedane sayang anak karo sayang bojo? Bedane sayang anak karo sayang bojo. Iya. Nek sayang anak, roh anake playon kok katoke mlorot. Diceluk, "Le, ndang rene." Diunjukne. Seret. Nah. Lelek sayang anak bojo, Dik. Ya beda karo sayang anak to goblokmu lho. Piye ta, Mas? Nek sayang anak, umpama to anake dolan katoke mlorot. Diceluk terus diunjukne. Seret. Kuwi sayang anak. Lek sayang bojo, beda karo sayang anak. Cah ora pengalaman lho. Pengalamane lho tekan ndi lho jane? Lah ya ora ngerti blas piye lho. Ora tekan lho. Kuwi urung rabi barang takon lho kuwi tok. Masih rung rabi tapi dhek pengalamane dhuwur. Lah piye wong aku ya kadhane ora ngerti lah sayang anakmu piye dhek? Sayang anak umpama to anake iki katoke mlorot, katoke ucul, cepet-cepet ta diunjukne. Mergane sayang karo anak. Nek sayang karo bojo. Beda karo sayang anak, Dik. Mulek kae lho kowe iki rumah saku. Takoki kancane tenan mulek. Nek sayang bojo, bojone katoke mlorot ya. Ayo ngomong tak tapuk lambemu kowe. Ngomong ndang ya diunjukne iki enggak bisa wong e rumangsaku wong e keluarga iki piye ampriye ora tukar karo bojo apa lho nang resepe manten wis gampang sing penting padha percaya diri terus padha sabare terus lanang karo wedok padha nrimone Dik bah wong nek masalah nrimo ya ora kalah to karo bojoku bojomu nrimone iki lah aku ki lho karo bojoku ki nek unen-unen renggang gulaku mebur pulut ning di mesti gandeng renteng wong loro aku iki karo bojoku ora tau ucul mesti gandengan maksudnya piye to Dik ning pasar bojoku mesti tak gandeng terus ning toko bojoku tak gandeng lah piye ning mall tak gandeng sayang berarti karo bojomu kuwi sayang apa anger tak cul ning jimune apa-apa kuwi wong wedok saiki ya ngono kuwi apa ne sing wong-wong wedok-wedok lho Dik. Lah nek kowe piye? Tapi nuwun sewu aku lak karo nuwun sewu kalih bojo kula niku anu boleh Mbok. Okay. Niku romantis. Iki aja diek kok Mas. Dados wong lanang karo wong wedok iku beda. Kadane wis beda. Bedane. Nah aku ki karo wong wedok iki sayangku wis luweh-luweh Dik. Sayangmu ngendi? Paribasan ngene iki mulih kok tanggapan. Bojo kok njaluk apa ae? Aku wis ketara. Ketarane. Dadi ngene, nuwun sewu. Aku apa budal tanggapan bareng ndelok bojo, Dik. Kok iso? Dadi ben selamat awake dhewe ning dalan. Ben selamat ora ana alangan apa-apa. Lah, kok lak bojo ki kok turune miring nengen. Miring nengen. Berarti aku kudu metu lawang sisih tengen, Bos. Oh, dadi budal ben sumulur. Iya no, budal kuncine ya. Kuncine ngoten niku jenengan ben sing lak pun apa niku keluarga niku ngoten niku. Dadi bojo lak miring nganan, berarti sampean kudune budal liwat lawang sing tengen jadi bismillahirrahmanirrahim plek dat melaku budal wis nyet ngelak bojo kok kuru miring ngiwo ngiwo berarti sampean metu ne kudu lawang kiwo ngapain ne buka lawang kudu moco bismillahirrahmanirrahim melaku ini wis jos lah nek bojomu turu murep gila raisa kue berarti kudu metu lawang liwat mburi mburi no liat awon ora metu ngarep ora nyapa metu ngarep e lah nek bojomu kok turu mlumah lah iki lho pertanyaan iki lho sing apik iki aja sekali-kali awakmu budal megawe lah kok iso lah wis dipancing bojomu kowe kudune siap lah, dan sedia omonganmu kowe ngono kowe ora ning ngono gone Pak Pardi iki wis ora kaya gone wong liya lah iki gene dulure dhewe Dik ibarate kaya gone dhewe iya, awake iya. Dhewe tekodok ya langsung disuguhi lah, soto kaya. Soto ya sambele kaya remason mbok ketek kok padahal kene iki lombok larang kok iso larang tapi seger nek kanggoku nek kanggomu ya kepedesen pedes tenan masakane enak iya iya weruh sing masak sapa sapa to Dik Mak Yah karo Karti Mak Yah sing maca kene iki masak sampean kenal to alah wong anger masakane anger rodok kasinen sithik mesti Mak Yah modele akal terus, aku terus sapa alak Mak Yah karo sing adang mero adang sing sego sing punel mang segane sing punel sing adang ro ora sapa Dik mbokmu oh engko wedi tadi ro kabeh aku tukang isah-isah mero ora isah-isah sampai ro kowe singap oh apal aku sungap singap karo sungap. Sinto sungap Dik sungai
Lah enek tukang pijet Pak Katam apa Bu Katam tak tewapo lambe. Mulane enek tulisane kaya ngene, layak kok roh. Iki ning kene Bapak Supardi kalian Ibu Seswanti angsal putra Bapak. Lah iki jenenge mantan lanang genah Mas Jengklong lho. Endi to, Dik? Mas Jengklong Permati. Iki lho kula Jengklong. Lah ya datangnya sini saka Jengklong saka nyamuk, Dik. Ngawur iki. Lah kowe ora ngerti lagune to. Lah piye to? Sing kae lho. Senyamuk lho. Dadang seekor nyamuk. Nah, datang kok tak tapuk lambemu. Dadang Permati kalian Siti Khotimah. Wah, iki Pak Marji lak Pak Supardi lho, Dik. Napa? Ngene iki sampean tak omongi Mas Dadang karo Mbak sinten Mbak Siti. Pokoke ya welingku sing biyen-biyen wis tau tak aturno aja nganti pegatan titenono. Apa? Wong bapak ibu ilak ngrabekne nuwun sewu, nikahne keluarga anake. Alah mikir ki ora trimo sedino-rong dino. Saestu ora mung mikir ragat, tapi nek ngantek pegatan ya wirang. Wirang tenan pula karo tangga teparo. Lah, welingku mung sitok kuwi sebabe apa? Nuwun sewu sok-sok lek Pak Supardi dijak anake. Pak, aku rabekno karo Siti lho, aku seneng tenan karo kae. Wong nglamar. Ngomongi ngono. Pak Supardi kan mesti nglamar. Iya. Tunuk-tunuk ning omahe Bapak Marji. Lah kowe umpama dadi Pak Pardi, aku dadi Pak Marji, iso ora? Iso. Kowe dadi Pak Pardi apa Pak Marji? Aku Pak Marji aku. Mantan lanang lho berarti. Aku mantan wedok. Mantan wedok berarti aku Pak Marji. Ya, umpama ning ngene iki lho sampean titeni. Wong tuwa iki sampe kaya ngene iki lho lak. Ibarate aku bapake mantan lanang arek lamarne mantan wedok. Aku sing mantan wedok. Sik ngamarin sapa to, Dik? Maning lho, iki ngene mantan wedok pake, iki dadi Pak Pardi. Oh, iya. Aku Pak Marji. Iki jane Pak Marji kena mengguk ngono kowe. Lah, piye to? Lah aku ora ro wong. Oh, tak watok ae. Mari sing gagah. Aku dadi Pak Marji. Atak tekek. Ngecek. Atak tekek. Tekek otok alah wale kamu mau menurut lo kula nuwun monggo sinten niku kula sinten kula nuwun lho dek monggo sinten niku kula sinten nuwun kula nuwun lho tak tapuk lambemu tenan lho iki kowe kok aja ngisin-ngisini Pak Marji lho kula nuwun dikrek ngene lho oh alah kula nuwun monggo lho jangkrik bukan lawange ngelawange diterak ya nutuk goblok. Lah masuk tamu kan buka lawang ku lho. Bukan dhewe. Walah. Oh, kula nuwun. Monggo. Lho. Ha, Pak Pardi nggih. Lek malah ngedeni to, Dik. Masa enek kula nuwun terus tamu. Lah, opo enek kowe kok. Ya bebas wong karo besan kok. Ya urung kenal aku kok. Besan apa dhewe? Oh iya, mana? Kula nuwun. Monggo. Napa pareng kula mlebet? Monggo, binara. Monggo. Tapi mriku, Man. Nggih. Anu dalemnya Pak Pardi nggih. Kula piyambak. Nggih, kula Marji, Pak. Awakmu ta, Ji? Lho. Karo besan nang jangkar lho. Piye ta? Ya san ngono to. Oh iya. Penjenengan to san. Oh, penjenengan to san. Nggih, San Pardi. Nggih. Asal kula mriki alah dipentangisi anak kula Dadang. Lho, lha apa senep wetenge kok nangis? Tegese kula sebagai wong tua niku lho ditangisi karo anak, bun-bun njangan jejawah sonten. Oh, Bade, benjang kulon derek sinten. Maksudnya ngaten. Tegesipun kulon niku notok korine pinajang nginang jambe suruwe. Omong apa kuwi? Aduh, omongan tuwek kok iso. Iya, iya. Bisa omong tuwek. Angsal kula mriki, kula menika bapakipun Dadang. Heeh. Badhe mlamir. Mboten usah diplamir, diplitorke mawon. Iku lho, badhe nglamar. Badhe nglamar putra panjenengan ingkang asmanipun sinten niku? Siti. Mbak Siti. Oh iya. Kenapa dipun keparengaken to Pak Marji? Pak Marji. Angsal napa mboten lho Pak Marji. Mbak dipun keparengaken to Pak Marji. Dadi ngene lho Pak. Pripun to Pak Marji? Guyon. Kene gak iso kowe. Iki piye ta? Kowe gak iso, kowe gak iso. Aku dadi sapa? Kowe nyapa dadi koyo guyang, guyu. Pak Marji ki wonge renyah. Renyah apa kok gendeng awakmu ae. Aku Pak Marji. Kono, kono kowe kono. Lah ngene iki lho Mas Saman sesuk sampean titeni bapake sampean yo ngene iki. Ki nglamarne anak. Nglamarne anak. Lah wis dadi Pak Marji aku Pak Mar Pak Pardi. Iya. Tok. Awak. Tak tapuk lambemu iki. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak. Halo, Bro. Dibuka ya. Iya. Seret. Masa? Lho, Pak Marji. Nggih. Masuk, Pak. Oke. Wah.
sebenarnya Pak Gie? Iya, agak. Lah, Pak Marjin meh. Lah, monggo masuk. Bah, besanku lapangnya wakeh men dah. Nggih, nggih, matur, matur, Pak. Iya, Dik, sugih hae. Pak, oh, Pak Marji besan. Nggih. Pak Dadang. Lah, lah, masuk. Loh. Lawange pinten to, Pak? Oh, jenengan kuwat. Lawang kula kathah lho, Pak. Weh, Pak Marji. Nggih, masuk. Wapok tenan piye to wis. Lah sampe bolak-balik mlebu kon mlebu metu mlebu metu. Lah ngomong perlune apa? Pak, nuwun sewu anu anu calon besan. Napa napa? Nuwun sewu calon besan. Alah gangsal atus mawon. Mbek sewu menen nuwun sewu manung besan. Oh nggih, enten apa? Ang Jawa-Jawa enjang, Jawa-Jawa santen. Piye to? Bun-bun. Bun-bun enjang aja Jawa santen. Nggih. Ngoten niku mawon. Lah iki lho. Kula menika di grawuhi Dadang. Aduh aduh aduh. Kok iso digrawu ditangisi? Ditangisi Dadang kula kapureh mendhet. Kapureh napa? Kapureh napa? Jajal kapureh napa? Mendhet anu, mendhet cinten, mendhet cinten. Mendhet jajal, mendhet cinten jajal. Heh, mendhet listrik. Mendhet cinten. Mendhet listrik. Badhe nglamar. Nglamar anak kula wedok. Mboten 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 mboten. Badhe nyetrum. Badhe nyetrum bojone sampean. Tak tapuk lambemu tenan. Lah mesok Pak Marji nglamar kok iso? Gak aku gak omongan karo. Lho lak lho lak. Lho ora ning ngono kok akhire ditentukan tanggal. Ditentukan tanggal antarané wis cocok. Terus dadekno manten. Dadekne manten tanggapne dalang sing biasa undek-undek jago ngono lho Dik. Ngono lho. Kok iso undek-undek jago dadi manten Dik. Nggih. Manten. Oh ya tau dadi manten. Tau aku biyen tapi nanggap wayang. Yo nanggap wayang ngene iki yo kaya mase ngene iki dalange yo sak gedine sak meniki Pak Gumbian. Wayang kulit. Ora, ora, ora kulit. Lha apa? Jaket. Tapuk lambe kok tenan. Kulit ini iki lho. Oh, wayang kulit. Kulit okay. Apa? Kulit kacang, kulit kacang. Karo kulit jeruk. Lah cilik-cilik sak mene ta. Tapuk lambemu tenan lho kemalan. Nuwun sewu Bu Limbuk. Nggih. Mbok pilih menika niki sakjane sak mene kae lho Dik. Saking pundi mawon iki. Nuwun sewu. Yo kenalan dhewe to. Piye ta dalang iso kon kenalan dhewe iki aku ora ngerti jenenge kok. Lah maksude niki ken nyinden apa ken napa? Lho, ya kon linggo ngono tok. Ya kon nembang, mbok diklumpukne terus dibong. Nesu, kowe nesu. Kowe musuh canom gotok. Kowe musuh canom ora leh nesu lho Dik. Lah ora maksude sindene yo ayu-ayu cacahe 1 2 3 4 5 6 7 8 Dik. 8. Yo. Sinten pengen kenalan? Nggih. Nggih no. Ndak pengen kenalan. Kenalan. Nggih pengen ta? Iya kenalan siji-siji. Sing oh, dhisik, Dik. Wah, aja iki sik, Dik. Sing nom-nom sik. Nih, Dik. Nggih. Asmanipun sinten? Angel. Sinten? Angel. Oh, ganjel, Dik. Iya, iya, iya. Iki ganjel iki sepeda. Dadi lek njeluk njel dah. Ganjel sepeda. Sate sinten sinten? Angel kelas Angel. Nggih. Angel sinten? Anu ne, dawane bisa Angel ngono maca. Mboten Valeria Angel Nisa Kristina. Oh, ala Mbak. Sama Leri Min. Alah. Sapa duwe men jenenge angel. Asmane panjange sinten Mbak alon-alon e? Valeria Angel Nisa Kristina. Lah nggih, Mbak sama Leri Kina. Angel. Sinten sinten Mbak sinten Mbak? Valeria Angel Nisa Kristina. Oh, Valeria Angelika akustik iki. Aku sekuntumu. Anu ya. Angel. Panggilannya Mbak Angel. Mbak Angel kan nggih. Rumahnya, rumahnya Desa Wates Kecamatan Campur Darat. Wates Campur Darat awake greges ngombe obat. Campur Darat omahe Mbak Angel bar ngombe obat awake pegel. Ngono ya Angel ya. Nggih. Angel rupane ayu mas yo pegel tetep. Guyang guyu. Nah, ini. Sekolah kelas piro? Eh, kelas piro sih? Kelas tunggal SMP. Bala. Kelas telu SMP. Piye? Wis pinter golek duwe lho. Lah iya. Ono Pak ya kok lumangan kayane lho. Iya. Endi ta Pak iki? Jenes. Nggih. Sitoke sitoke iki. Nek iki kelas 1 SMP paling tidak iki ya loro utawa telu SMP lah. Nek didelok saka menik-menike, lah iki lho ketok ya jek. Jek enom iki. Pidalem saking asmanipun sinten Buminan. Koe kok Buminan iki pun to. Asmane sinten? Nami kula Rika. Oh alah jenenge iki lho sing nang tipi-tipi Rika. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Dalemipun dalem sing pundi?
kula saking Winong, Kecamatan Kalidawir. Winong Kalidawir, bathuke nonong gegeden pir. Iya, Dek. Winong Kalidawir, bathuke nonong diantem pir. Nggih, anu sekolah-sekolah pinten nuwun sae jek menik-menik iki paling tidak yo SD, SMP lah. Tasik PAUD. Wah, ndak PAUD samene ora mbrakot gurune to, Dek. Sak mono PAUD iki. PAUD iki gak diunggahne mergane digendak gurune. Oh iya iya. Nggih. Niki sita iki layu iki menik-menik. Ah, mesti dandan meneng petengan iki ketara gaya alis menceng. Anu, mencenge saking pundi? Aduh. Mbak Sinten. Mbak Sinten. Mbak Sili. Sik iki lho, Dek. Mbak Sili. Iki tunggal iwak kuwi. Ndang nggih. Iwak napa? Iwak Sili. Iya, iwak Sili. Mbak Sili. Aja mbok tambahi liteng. Iki lak diceluk si gak apa-apa celuk burine lho, Dek, ra pawena. Mbak Anus Sili. Mbak Sili iki asline kan asma Kinarya Jopo to, Dek? Saka iya. Tembung si karo si, li. Lah si iki gawane mbok Eli, iki gawane Pak E. Dadi jenenge Sili. Si kulino dolanan li, akhire dadi Sili. Lah. Anu Mbak Sili pidalem saking pundi? Saking pundi? Kula Winong Kalidawir. Winong Kalidawir. Batuwe nonong diantem pir de lagi. Lah iya. Nuwun sewu, Winong Kalidawir kelas pinten? Kelas 3 SMP. Kelas 3 SMP. Berarti pinter-pinter, Dik. Termasuk ngenteni 3 tahun kas aku dhek karo iki gede. Arep nyapa lho kowe? Ning ngene no ae dhewe. Modelmu. Oke. Iki dhuwur iki, Dik. Setunggale Mbak Sinten iku. Iki jenenge menik-menik piye? Apa jenengmu? Rada iki lho rada rono kono ben ketok. Cara Jawa no. Asmane sinten? Siapa jenengmu? Asmane Feni. Siapa? Feni siapa? Feni siapa? Feni Nur Marifah. Oh Feni, oh no, iki kosidah dek. Feni Nur Malidah. Rifah, Rifah, wilo. Sekarang cukup mentol dek. Dempennya pas masangnya kemancepi rada jeru nu geten dek nganten. Nun sewu, pi dalam saking pundi? Desa Pakisrejo. Pakisrejo berarti kecamatan? Tanggung Gunung. Wah, pake Srejo Tanggung Gunung, Dek. Iya, Dek. Masih wong e tuwa tapi tetep sak gunung. Tak tapo lambemu. Pake Srejo Tanggung Gunung mriko dhuwur mriko? Nggih. Wah, desa berarti omahmu ya. Hah, iya ora? Heh? Mboten. Mboten nggih. Oh, tapi desa rezeki kutho, Dek. Masih on desa ya, tapi penting sikile kan gedhi. Oh, omong jenenge ora? Nyapa guyu tak tuwapuk tenan guyu. Manis lho Dek iki untune gingsel lho. Padha karo bojomu ya Dek. Lah bojoku sak cangkem lho Dek gingsel kabeh. Oh ngemu tak antem dhewe engko bojoku. Kayak merongos kae. Ya arepmu ning ngono ra. Anu nuwun sewu Mbak merongos pidak aku. Mbak sinten nuwun sewu? Nggih, nami kula Herni. Wah, iki termasuk Mbak penyakit hernia. Lah iya iya. Iki jenenge kok hernia iki Dek. Jeneng penyakit. Anu Mbak Herni dalemipun pundi? Gesian. Oh mriki mawon. Oh celak mriki nggih sekolah kelas pinten? Kelas 3 SMP. Kelas 3 SMP manganmu kok ya akeh snack ya wis entek lho Dik delokno snack. cah iki. Dari kelas 3 SMP. SMP. SMP pundi? SMP Pakel. Pakel. Oh alah. Bincang cita-cita dadi nopo? Wis. Cita-cita. Dadi apa sampean? Siapa ngomong dagelan banter mas sapa ngomong? Wah ini orang itu udah kelan. Ayo cita-cita dati apa? Dati apa? Alah, lah kok bisa ngomong dati bojone sampean. Iya lah lagi. Tau awar lah lagi. Leh muni lo ndek kapan? Urung muni cita-citanya apa? Weh kerungu berat tau? Apa tau? Pengen ngidoni sampean. Walah. Asmane Mbak Sinten mau? Herni. Mbak Herni. Kelas telu dek. Salah telu. Oke. Oh, tau roh aku ide. Aku ning dhuwur ya, Sis. Mbak Herni sekolahnya Pakel. Pakel. Mas Kateni kaya Gatut Kaca. Kaca masuk. Makasih Mas Tambir. Iya Mas Wiji. Nuwun sewu Mbak Sinten. Nggih dipun tepangaken nami kula Reri. Gila Dek. Sapa jenenge? Heri. Dari dalme pundi? Mriki mawon. Kene iki cedak kene iki to. Niki lho. Aku mburi kono ya. Walah sawah-sawah kuwi to omahmu. Oh, nggih. Ayo lho Dek, tangane dikitek bareng ayo. Heeh.
Wong kepethik no. Jaman saiki kok. Jaman saiki ngono. Jaman saiki iki tangane digitek awakmu. Oh cantengan iki. Tak tabuk tenan. Kelas pinten nuwun sewu? Nggih, kula kelas 3 SD. Mosok kelas 3 SD iki, Dik. Kowe kok samono? Kelas 6 lho rencana arek letak gurune iki lho. Kelas pinten? Iya semester 6 niki. Semester 6 lho. Termasuk larang lho. Nggon kowe semester nggur 3000 kok. Lah alah, iki sekolah iki padha. Sekolah. Sami to, Bas? Sekolah kalian jenengan to niki? Ora. Lho sampean sekolah ning ndi sampean jajan? Aku sekolahku ning Tulungagung. Tulungagung niku teng Unesa, Mas. Unesa. Unesa. Jenengan pundi? Lah aku ning kono ae. Oh ning Tulungagung kene. Oh, alah sekolah bagus. Aku lho Dik sate ayam lho Dik ning Bapak. Amanan murabin. Setunggale. Lah Dik, iin aku. Iki babon Dik. Dik, iki nak BK nopo iki ngantol, ngantol Dik iki. Dik aja cedak-cedak iin aku. Isin goblok isin. Lah aku anggar petok Mbak Isin ki iin. Mbak Iin asmane sinten? Lah ya wis mbok celokno lho Mbak Iin asmane sinten? Goblokmu lho. Iya. Ini lho sing bener iki. Mbak Iin Yuwandari asmane sinten? Kula. Ya tadi, itu jenengnya kulo gitu zaman gitu, tapi kok itu nih? Lah piye, lah wong itu sebutnya dek kok. Lah ya Mbak Iin, lah nu kengeng asma mun pirang tahun. Ya ora, Mbak Iin asmane sinten? Kulo ringin pitu mas. Dek, kita kok rada budek tadi gitu ya? Ya, titik kok itu nih? Apa ta? Rada budek. Lah ya budek ra masalah to dek. Tapi ya ta? Budek bumbune kayu, mas ya budek tetep ayu. Nuwun sewu Mbak Iin pidalem saking ringin pitu. Nggih. Jam pinten dugi mriki wau? Niki wau kalih mase. Jenengan lho dugi mriki lho jam pinten? Lah kene iki wau diterne mase mriki. Budhek ya nyolot nemen to Dik suwe-suwe. Takonno jajar, takonno takon. Anu lho Mbak Iin nuwun sewu lho, sampean napa pun suntik? Sing gadah pitik Mas Lenggang. Suntik Dik malah pitik. Mbak Iin beh piye aku ngomongan atas ono jil. Nggih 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 kula atas iki gampang gampang kula anu tak sikat iki. Tindak mriki kalau mau kali mase nggih. Mase nggih. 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 Oh jelas. Nah, jelas. Nggih. Jam pinten? Jam pinten? Niki wau. Nggih. Nggih. Jam gangsa. Lah. Lho, krungu wis suwe. Ngono lho, dicak omongan rada nyambung ngono dadi. Jam gangsal kalih mase. Kalih mase. Alhamdulillah. Wis laris, Dik. Dek iki tanggap Pak nenggone anu ning iki jenenge Alen Dek Tanggung Gunung. Gunung saiki kene. Iki nang kene. Sesuk. Sesuk nang Gor. Tanggal 31 nang Malaysia, Dek. Lho, nyapa, Dek? Menjalani hukum gantung. Ngawur. Karo kowe. Tetapi karo aku. Iya, iya. Aku sing geret. Matur nuwun, Mbak Iin. Nggih, Mas Percil. Nggih. Setunggalipun Ibu Siti nggih punika. Iki lho kudune sing sabar iki. Sabar to ki. Iya dikenali kabeh to nggih. Ngadepi tiyang sepuh kudu sabar. Sabar. Nggih. Asmane Bu Sinten. Bu Sinten. Nami kula Cekaos. Nggih. Mukilah. Kamu lah lila-lila iki. Napa napa? Tak malah penak to. Penak. Mukilah niki. Ngoten. Bumuk. Nggih. Buki karo bulah iki jenenge. Bumukilah. Bumuk. Dalemipun saking pundi Bu dalemipun? Iki Kecamatan Matulimo. Matulimo pri Trenggalek. Wondowor. Mboten Pantai Prigi. Pantai Prigi. Iki lho Dik. Ijek dulure iwak paus. Iya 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 iya. Ya. Iki koncone tongkol bareng lho. Paus lumba-lumba bareng iki. Iya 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 iya. Benjen bablas tindak ngriko nggih. Nggih. Nggih matur nuwun benjen. Nggih, benjen lak mriko kula tak tindak mriko. Nggih, tindak ing rumangsamu yo. Tak dolan. Nah. Ra Jawa. Nuwun sewu. Nggih. Paring asma sinten? Sampeyan lho jenenge sapa? Mendelik tak tau apa tenan. Ayo, sapa jenenge? Jenengku Bekti. Bekti. Wah, iki lho Dik, Bekti karo wong wong tuwa iya kaya ngene iki. Ya aja ngejak guyon karo Mas Lenggang didoni mlonyoh engko. Ndak apa ngidoni to, Dik? Iki turunane ula. Layak ora pendaleng. Hos hos hos. Ha, sesuk nyathek ndasmu. Lah, kapok pra kowe? Ha. Aku di kok dingonone to, Dik? Untung aku jajal sinden. Jajal sinden.